Nggih, matur nuwun dumateng panjenenganipun Pandaya Swara ingkang sampun paring wekdal dhateng jajak kula. Langkung rumiyin ngaturaken sugeng riraya minar aidin wal faidin. Nggih, kanthi nugrahaning Gusti ingkang Maha Wilas saha Maha Asih, ingkang sampun hababar wahyuning judu wonten ing rikalenggahan punika, mugi rahayu sagung dumadi tansah kajiwa kasalira dumateng kula panjenengan sedaya. Waradin dumateng titah ing arcapada kanthi kairing jatining pakurmatan kunjuk dumateng panjenenganipun para pepundhen, para sesepuh, aji sepuh ingkang hanggung hamestuti pepelyaning kautaman ingkang patas pinundi saha kinabekten. Linangkung dumateng panjenenganipun para priagung Daraing Nata, sarjana sujananing budi, pangembating praja, linangkung dumateng panjenenganipun bapa kadus saha jenjang parangkatipun ingkang hangasta babat puncaraning adil ingkang tansah katuran sagunging pakurmatan. Linangkung dumateng panjenenganipun para alim ulama ingkang rinten pantara ratritan sasumanding kitab suci wahyuning ilahi, minangka panuntun kiblat ing panembah, kiblat ing agesang wonten ing madyaning bebrayan agung ingkang tansah satuhu leluhuring budi. Linangkung dumateng kunjuk panjenenganipun Bapa Wiyarna Sarimbit Garwa ingkang nandhang bagya mulya saha tinemulan ing karahayon. Boten kasupen dumateng kadang-kadang campursari sinden gedruk ingkang mijil saking kekokan ketunden pakis ingkang marsudi ing rih budaya nyang karya. Para karya abet praja ingkang mahambek leluhuring dharma miwah para kadang sutresna mudu werdu ingkang pantas sinudarsana. Baradani para tamu kakung swana putri ingkang tansah dahat kalinggo murganing agrami, kanthi linembaran trapsila ing budi miwah ngaturaken sewu agunging aksama. Mugi pinarengna kawula hambuka wiwaraning suka wanganing wicara drupaning kandha. Kanthi kula cumantaka marang ngarsa ngampil kamardikan panjenengan ingkang ketembin wawan pangandikan. Neninjih mraptopo awit saking keparingipun panjenenganipun Bapa Wiyarna Sarimbit Garwa ingkang hamengga gati, kula minangka talanging basa kinen hangaturaken menggah lekasing sedya babari gata wigadung gati wonten ing rikang lenggahan punika. Ananging saderengipun kula hamur wani lekas wekasing karti gantining sedya supados purwa madya wasana tansah manggih kalis ing rubida nir ing sambikala. Semangga langkung rumiyin kula panjatan muwajah rasa dumateng Gusti ingkang hamurung dumadi, ingkang sampun paring saha keparingan rahmat lan nikmat gemelaring alam agesang wonten ing madyaning bebrayan agung. Katitik rahayu sagung dumadi tansah kajiwa kasalira dumateng kula panjenengan sedaya, sahingga kula panjenengan sedaya saged angglunggeraken penggalih hamenakaken wanci sak perlu kempal manunggal wonten ing pahargyan mriki, sak perlu badhe hanjenengi saha paring berkah pangestu dumateng panjenenganipun Bapa Wiyarna Sarimbit Garwa ingkang hamengga gati hanetepi darmaning asepuh hangkrake sekar cempaka mulya
hamiwaha putra manghargya siwi mugi tansah pinungku ing suka basuki. Sagung para lenggah ingkang katuran sagunging pakurmatan. Madyaning pawiwahan rikalenggahan punika panjenenganipun Bapa Wiyarna Sarimbit garwa kepareng hangambali aturaken sugeng rawuh saha ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa winates awit rawuh panjenengan sami sahingga boten saged rinempaka ing ukara bebasan kadi kejeruke wukir sari kablebreke ing samudra madu. Ing saklajengipun kasekecakna pinara ing palenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih ngantos paripurnaning pahargyan wonten ing rikalenggahan punika. Wondene wigatos ing gati panjenenganipun Bapa Wiyarna Sarimbit garwa ingkang hamenggo gati hangaturi rawuh panjenengan sami kados dene ingkang sampun kacetha ing serat sedahan Kintakawara bilih panjenenganipun Bapa Wiyarna ingkang hamenggo gati hanetepi darmaning asepuh hangkrake sekar cempaka mulya hamiwaha putra manghargya siwi ngentas pitulus kenyonyipun ingkang asisilih Rara Ayu Vina Wahyu Indri Wahyuni ingkang sampun dhaup suci kalian Bagus Idi Ramadhani ingkang sampun dhaup suci rikala wau miturut setataning agami lan negari panggih miturut setataning adat widi-wididana ingkang sampun lumampah wonten ing dusun gumuk kanthi ginanjar kawilujengan. Panjenenganipun Bapa Wiyarna Sarimbit garwa mawantu-wantu wonten ngarsa panjenengan sami mugi wonten suka lilaning penggalih paring puja hastawa puji hastuti dumateng risang pinanganten Sarimbit anggenipun badhe lelomban wonten ing madyaning bebrayan agung tansah antut runtut ayem tentrem bagya mulya ingkang senedya rahayu ingkang tinemu enggal pikantuk pituasing patembayatan ginudi momong putra arupi golek kencana kang bisa tata jalma nuninji jabang bayit nem ing tembi migunani kagem keluarga nusa lan bangsa. Sagung para rawuh para lenggah ingkang tansah sinuba sagunging pakurmatan kalaksananing pahargyan ing rikalenggahan punika saged kelampah karana pasumbayangipun para sanak kadang pamong mitra saha tangga tepalih ingkang saestu sampun anyembang awujud punapa kemawon ingkang sanyata saged angentengaken sesanggemanipun panjenenganipun Bapa Wiyarna Sarimbit garwa. Panjenenganipun Bapa Wiyarna Sarimbit garwa boten saged hambales punapa-punapa namung anyuwun wonten ing rahmating Gusti mugi resih kadarman panjenengan dadosna amal kesaenan pikantuk leliru ingkang satraju miwah bebingah ingkang malimpah-limpah. Semanten ugi panjenenganipun Bapa Wiyarna Sarimbit garwa ngaturaken gunging panuwun mbok bilih anggenipun hanampi menggah rawuh panjenengan sami wonten kuciwaning bojakrami wonten anuh ingkang kirang wanuh lungguh ingkang kirang mungguh senajan saderengipun sampun karancang karansik parandane tan bangkit hamengko rekna anggenggono budidaya manungsa boten uwal saking kasampurnan. Saking punika panjenenganipun Bapa Wiyarna Sarimbit garwa anyuwun lumuturing agunging samudra pangaksama. Semanten ugi kula minangka talanging basa mbok bilih wonten gonyak ganye ing wicara cawuk kliru ning basa miwah kirang ing subasita ingkang sing ler ing reh tata krama anyuwun lumuturing agunging samudra pangaksama
minangka panutuping atur wabila taufik walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun matur nuwun. Iki wicang paring sabda pangandika kanthi maradhika saran kalipun dening para kanca Campara Sari Genis. Kanthi mekaten katuraken lelaga sajipun semangga Nduk Irma Octavia semangga. Iki seni waro putri ingkang asmi Nyai Bendho Legi eseme meraati busana eti-meti ngaluri kabudayan Jawi. Iringane pungkasan kanthi iringan Bendho Arit. Seni sing agi populer ya, Nduk. Iki lagune lagu Werok anu Warok. Warok, Pak. Wah. Nggih. Iki warokane iki apa meneh sing gelem nyugata kanthi kekidungan Mas Tekno jan penak dirasake. Mas Tekno itu emang enak. Enak. Ya dimut bareng ya. Oh, kepake, Pak. Jare Enak didengar suaranya. didengar suaranya. Nggih, heeh, ngerti enak yo. Dogerayan. Heeh, nggih. Ngemet bun-bunane, Pak. Lagune apa Nduk Irma kanthi ridha paling Gusti iki pahargyan masus paripurna kalajengipun patipun panglipur saking para kanca semangga. Sumangga.
Matur suwun Mbak Irma. Nyanding sudah. Kekidunge. Iramanipun dangdut Mbak Irma. Riji. Iki kanca-kanca Kanoman mbok menawa ana sing kepareng badhe sumbangsih Ya, dana apa swara. Mas lagunya? Oh, Gedruk. gedruk. Sepasang remaja jatuh cinta. Oke. Iki panyemundutan utawi panyuwunan gedruk. Iki kanca-kanca kepareng beksa. Siapa sing arep nyanyi sepasang remaja? Iya sini Mas. Yo yo. Kene Mas, kene. Siapa ki? Widi. Ayo Mas yo. Iki yo. Posisi iki. Sulis. Nah, Sepasang. Ji, apa Mbak? Lagune apa Mbak? Manut. Wis. Oh sing jaluk-jaluk. Ya, lagunya sepasang remaja. Masih bersama Kedis Campur Sari Indonesia. Iya. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Yo ngadeg. Disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling Janji dan setia, sehidup semati seirama, membina rumah tangga. sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia. Jika tak ternoda nafsu dan hilang, rasa cinta itu bahagia. Kalau bukan hanya inginkan harta, suka duka bersama, seiring sejalan seirama, tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Ayo si namanya boleh joget bareng. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Sinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup rukun damai sejahtera, membina rumah tangga, sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia, jika tak ternodai nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia, kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring jalan-jalan seirama, tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Semoga cinta mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Cinta di bawah asuhan Dewi Asmara, disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga, sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia, jika tak ternoda nafsu dan harta. Rasa cinta itu bahagia, kalau bukan hanya inginkan harta. Suka
duka bersama, seiring sejalan seirama, tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sungguh cinta mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Gadot. Gilir gumanti kanca-kanca muda tarunesana wektu sakwetara kanggo suka paring suka minangka tamba kesel kanggo para kadang muda taruna. Nggih. Sameneika sataken Mbak Irma Octavia. Kasunaken monggo. Laju kidungan monggo Mbak Andin Rendina. Semangga. Supote njaluk apa le? Warok. Yo. Ayo Mas Tikno. Nggih. Nggih, iki kanca-kanca do joget bareng-bareng ana iki Mas Tikno. Wis sawekta. Arum burat wangi lir banjaran sari arum burat wangi lir banjaran sari Guga pronto asmara dasar angin kowo wangi puspa handutut rasa arom murat wangi lir panjaran sari. Lintang sewangi kawang nedengi bulan kekalang kelap kelip koyo sutyo gugah pronto asmara dasar bulan gowo wangi puspa handutut rasa harum murah wangi lir pancaran sari. Iki warokane wis. Coba Andin. Iki panjenengan. Apa nih Mas? Nggih. Pripun? Sulis. Apa lis? Kene Mas. Gunakan waktu sebaik mungkin iki sak lagu kanggo jenengan. Kene, lis. Apa lagune? Apa Tek? Ji. Apa? Siksa kubur. Puspita Nala wae, Puspita Nala.
sound system tem tem tem. Wanodya ayu utama Wasik ngambar arum ning kusuma mulat leng-leng bronto akawi sem-seme kala ngambar arom tan jiwa katon memanise sekar mekar lan melati rinonce aton kinelo tak kantian neng jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku anda yang kau tahu sosok ya yang sumunar yang seni tresno kang tuhu tanono liyo mong sira sayangku sulis dalem bagi goyang masuk goyang sinomane goyang sinomane tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku hanya engkau tahu. rembulan Kang sumuna yang seni tresno kanto tanono liyo mong sira sayangku tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku iya anda yang kau tahu rembulan kang sumunar nyekseki tresno kang tuhu tan ana liya mung sira sayangku tan ana liya mung sira wong ayu asik matur Mbak Adin. suwun Mbak Adin. Oke, Mbak Adin. nggih Wonten pinanggihan ugi wonten pepisahan Mbak Adin kinodrati pesten. Karena namun dari dedonga mugi prasto ganti kang piniji ndayanana tumurning wahyu katentreman kaguyan mojo pinanganten sarimbit bejo mulya salaminyo. Tembang pamungkas saking para kanca lumantar dinda Nida Irma Octavia. Kanca-kanca panjang guyung Satria Audio Bolo Dewi Syuting ngatur sebasa dua.
Bapak Ibu Sutresno Ing Budaya keluarga agung panjenenganipun Bapak Wiyarno Saribit karo Bu Sriyanti lumampah dhateng keluarga agung ing panjenengan mekaten lan semanten kanipun para kanca campur sari gendis doa di pamedhan khas wasana pahargian donga dikaping matur yen saged bangkit mangun sika wonten penggalih jing andika sami nuwun putring samudra pangsami kanca-kanca panjenengan matur sembah nuwun usikum manabitakallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.